Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kita ngos. Bagi wonten ing wulan kelahiranipun junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mesti menika kedah syukur, kedah bungah, kedah ngetingalaken nglahiraken inggih punika seneng minangka dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila nalika wonten mauludan menika kedah kita menika saged menghadiri. Kanten menapa dipun dawuhaken ma min baitin au masjidin au mahillatin quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam ila hafatil malaikatu dzalikal baita abil masjida abil mahillata. Ora ana suwijining omah utawa masjid utawa perkemahan perkemahan seneng kono diwacake tentang maulidipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa hafatil malaikatu kejaba para malaikat menika dosa menapa ngelilingi dateng griya kelawan. Jadi nek ana omah kok dienggo maca maulid dan mauludan niku dikepung dening malaikat. Malaikat niku ngelilingi dateng griya kala wau utawa masjid kala wau utawa perkemahan kala wau. Jadi suatu tempat kok dibacakan maulidipun Rasulullah. Niki para malaikat-malaikat niki dosami ngubengi utawa sami ngelilingi dateng tempat kala wau ingkang kadamel maos-maos maulid. Wa sallatil malaikatu ala ahli zalikal makan. Bisa mengatakan para malaikat niki dosa menyunakan rahmat dengan salibun Allah subhanahu wa ta'ala datang tiang-tiang yang kamuatkan yang panggilan kolawaw yang kamuatkan yang tempat kolawaw. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati waridwan lan Allah ta'ala bakal meliputi datang tiang-tiang kolawaw kanti rahmatipun Allah dan ridhanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mautawaku Nabi Nuri yakni Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israel alaihi salam yusallu ala yusalluna ala man kana sababan diqiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kini malaikat-malaikat ingkang bercahaya ingkang dipun kelilingi ingkang napa menika bercahaya ingkang bersinar yakni malaikat-malaikat Jibril, malaikat Israfil, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Izrail. Niki yusalluna ala man kana sababan liqiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini punika nyuwunaken rahmat dateng tiang ingkang andadosaken sebabipun atas terlaksananya bacaan maulid kala wau. Lah niki ing antawisipun dasundi menawi kita bae sedaya menghadiri kados wontenipun maulid kala wau tempat kala wau kemawon sampun dipun pilingi dihadiri dening para malaikat-malaikat Allah taala. Dereng nalika kita bae sedaya menika ningali dhateng penghadiran Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dawuhipun dasundi tentang maulid menika di samping kita menghadiri kita juga menginfakkan harta benda nipun misalipun niki tentang maulidipun Rasulullah man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sing sapa wong yang menginfakkan suatu dirham menginfakkan dirham berarti ngedeleng ngetokke bondo kangge napa terbacanipun maulidipun Kanjeng Nabi
ngantikane Sayyidina Abu Bakar karena rafiqi fil jannah. Wong kuwi arep dadi kancaku sok ning swarga. Dan iki swarga niku sangat mudah ketika kita turun mulyakaken yaitu melahiri pun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek corotan dusun-dusun umpomo bahasa niki nek disuwuni suwijining infak yit kita sesuai kali kesepakatan para panitia kita ngedalakan sesuai kebetahanipun sesuai ke kemampuanipun insyaallah menika dados kancanipun Sayyidina Abu Bakar wonten ing swarga Allahumma amin. Panjenengan Sayyidina Umar bin Khattab anginipun dawuh pripun menambah maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam. Sing sapa gelem ngagungaken maulid Kanjeng Nabi. Dadi lha Kanjeng Nabi iki lahiranipun kanthi kita mulyakaken, kita gungaken. Wong kuwi teman-teman ngurip-urip agama Islam. Jadi agama Islamnya agama Gusti Allah niki kudu diurip-urip. Panjenengan kudu wonten ingkang urip-urip. Nek mboten urip-urip nggih, mboten mampah. Nah, agama Islam niki sakitnya urip kapan-kapan tiang menika dosami ngegungaken utawi dosami memperjuangaken. Lah ing antawisipun menika termasuk ngegungir maulid Rasulullah niku diarani ngurip-urip agama Islam. Nah niki ing antawisipun dina maindallahil Islam. Agama sing diridai dening Allah Taala ya agama Islam. Lah awake dhewe niki nalika ngegungir Rasulullah menika kanthi lahiripun kanthi kita ngrasa bunga, ngrasa seneng kanthi lahirnya Kanjeng Nabi niku diarani termasuk wong sing urip-urip agama Islam. Mila nalika muludan teng kampung-kampung wonten gawe panggung, gelar ploso, gelar karpet, terus ngenengke undangan sak diturutipun zaman biyen biasane pun diwontenke ngoten-ngoten niku. Terus ajengke ingkang dosami moro menika dosa mimir ngakan maulid Kanjeng Nabi niku nggih kathah ingkang modelipun kados ngeten niku. Mboten-mboten ngoten nggih kadang-kadang wonten ing masjid diumumke kanthi lewat RW utawa lewat takmir lewat ketua-ketua RT lajeng diwontenaken naminipun maulid. Maulid Rasulullah terbaca. Nah, desa kuwi termasuk wong-wong sing padha ngurip-urip agama Islam. Nek Sayyidina Utsman dawuh pentes kuwi. Man anfaqa dirhaman ala qiraati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa ka'anna ma syahida ghazwata Badr wa Hunain. Wong kok gelem infakaken suatu dirham atas terlaksananipun bacaanipun Maulid Kanjeng Nabi, monggo kaya-kaya wong kuwi mau nderek perang Badar. Nekani perang Badar lan kaya-kaya nderek nekani perang Hunain. Niki termasuk ing dalam agungipun mulyakaken maulidipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Midherek pengetikanipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Man amdama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan bi qiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil imani wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Wong kok gelem ngagungaken marang maulidipun Rasulullah lan dadi sebabe terlaksananya bacaanipun maulid kelawau. Wong kuwi mau ora pisan-pisan metu saka alam dunya kejaba kanthi nggawa iman. Dadi imane terjaga. Kenapa? Dimulyakake kalian Gusti Allah. Wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Wong kok arep mlebu ning swarga tanpa ngantri-antri, tanpa ditakon-takoni, tanpa dihisab, langsung dimanggaake. Lho niki napa mergo megungke maulidipun Rasulullah. Wong donya niki nek mboten krana Kanjeng Nabi mboten bakal dipun dadekaken kalian Allah. Ge awake dhewe ngeten niki dados umat Kanjeng Nabi niki kedah syukur alhamdulillah. Insyaallah kagungan tiang-tiang ingkang bejo donya bejo akhirat amin ya rabbal alamin.
kaya ini pun jantang satu juga oleh dosa sekedik mawon sepenting ya rakyatan sidik muka-muka wonten barokah manfaat pun mungkin-mungkin mangke Jumat dengan badik datang wonten lali ini boleh marani untuk jam 5 kunjul sidik di ngajine di seberapa jam atau 10 menit ya wonten nopo-nopo nggih. Astaghfirullah Rabbal Ghaya, Astaghfirullah Minal Khataya, Rabbi Zidni Ilman Nafi'a Wa Wafiqni Ya Rabbi
فرجونا مما زيكم لتدعوا يا ولي الله إلى الرحمن ما يرى مدينا يا ولي الله يا ربي بالمصطفى بلما قصيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي طلبنا وسعد الأرزاق حلالا يا ولي الله وحج البيت في الحرام مرارا يا ولي الله يا ربي بالمصطفى للمقاصدنا واغفر لنا ما من الله يا واسع كرمي وحسنا في اختتامنا كراما يا ولي الله عز نور الله عز نهضى بقرب يا ولي الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي وصلى سلم على محمد يا ولي الله وحمدا للمؤمن وشكرا يا ولي الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لابرتي النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشهر لله إلى كل فاتكة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لحضرت سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه الشهر بالله له الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لقد رضي الله شعبد الرحيم شعبد الجليل شعبد الكريم شعبد الرشيد رضي الله عنهم شهود الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى حضرة الأنبياء والأولياء والعلماء.